Aku Jim Solontoro Gandarwa Maya Gandarwa Raja Bali. Astagfirullah. Bapak lho. Iya. Bapak. Iya. Gong, ini bapakku. Lah bapakku mana? Kula putra panjenengan, Bapak. Dudu. Aduh. Wah, wis dhewekan iki, Tru. Aku sing dibelani mesti meng kowe. Ngono aku nek diajar Bathara Yama Dipati ora ana sing belani ya. Pak. Iya. Sampeyan iki teng pundi? Aku neng Kayangan. Dadi dewa. Iya. Dewa napa? Tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, ming Pak Bon. Yo men, Pak Bon yo men. Ora dewa. Darna. Lu tak tendang dasmu lho kok. Nek sik bapakku wis ngono. Ndek nang ngono dewa, dewa kok turang resik Karang Kawidodaren ya ming Pak Bon carane kantor ki ming cleaning service. Yo men, nggih ben nggih Pak nggih. Iya. Mboten sandi gagas Bagong. Ora, aku yo arep ngewangi Bagong. Kowe ya ora ngono. Aku adine Petruk lho Pak Bon. Pak Bon Dengkul iki